Burai sampeyan pok menawi mau Cindu Wulung saking asik mider midang ning arep karo Ipen sampai beli krungu Rama mancing aja sewot ya Rama. Wah ora biasa bayi. Yang konane wong tas kengelan bae ben kitaku. Iya ya Ki. Ya weruana ora. Tanggal mau waya nabrang mah nih. Sedangkan sing maune pada nyewa ka sekine durung pada bayar. Tanah sing digolang isun kira-kira pirang hektar. Ya wong dhuwur mah ora weru-weru ninganan. Sing pusing sing kengelan mangger isun sing ngatur sing ning kene. Ya iya. Sing tanggung jawab mangger sampean sing ning kene. Ari sing ning dhuwur tah karinya donge bae ora kana Ki. Ya iya bakal duitnya sekumpul kari gawa. Beli weru panenan dadi ta beline. Lah lebakuan. Panenan berhasil ta beline. Ya tetep bae kudu ana pemasukan kanggo wong dhuwur ora Ki. Tapi ya bagian kita mau jadi kewajiban. Percaya ning Ki Arya Setama. Sampean kan wong tanggung jawab, wong sing paling amanah, makanya wong sindang kasihku ya pada hormat ning sampean. Boten kekantun sareng Ibu Srine Kedik minangkan sareng Bapak dia Kedik kamirengaken sareng Bos Gabay Kedik minangkan Bapak Supandi dewek minangkan sing bayari sing duwe mutiara padi dewek kang hormati aja lali Kang Herman Yayu caci kang hormati ora lali salah Tuli maning Cinda Wulung. Kula Rama. Siraku tak delengaken cemberut bae apa sih? Ya Cindu Wulung koso kadang pikiran sampeyan Rama. Ya berukan ramakan wis usiane wis sepuh. Baranganu tanah Rama pirang-pirang. Rama dewek besing sibuk laka sing rewangi. Cindu Wulung kuatir ning kesehatane sampeyan Rama. Ya harapane wong tua mah duwe anak wis gede wis cukup umur. Ya pengen jage-jage duwe mantu ya pripun. Oh, mau ku obrolan kula ku mangkonon kuno Ki. Ya iya anak Cindu Wulungku. Bakas senoke melas suning ramai senok. Iya. Ya gage luru jodoh. Nyon umur semono wis waya-waya ae ora Ki. Ya iya batur-batur ana sing wis Wis duwe anak loro telu kedhe. Iya. Ait Cindu Wulung masih jigrok bae ning omah. Ya tolindane ado temen jodone takono. Iya, semono bocah babuk kek. Ora kebuang-buang. Jare dewek mah beli pengen jagi umum aku masih pengen dadi bayi ning matane Rama Cindu Wulungku. Oh, ya rane belas wong tua kan. Pengennya di gudang-gudang bae wong tua meren kuno Ki. Beli jaga-jaga rewang gawe karo wong tua. Ya mudah-mudahan ora suwe maning Cindu Wulung jaget tinemu karo jodoh supaya bisa ngringanaken ning segala kesusahane Rama. Yen bae mangko wis duwe keluarga Cindu Wulung, Rama istirahat ning omah. Tugasnya sing keliling cek tanah mengko sapa bae sing dadi guru lakine Cindu Wulung ya Rama. Iya. kopi wong saking roko bodhek kang hormati sampun lali sareng Yayang Sumane Kedik sing duwe griya penganten dewek wong sapunjir pon kacung ni jame Kedik pinakan kang mirengaken bodhek ani sing duwe dedeken cibereng
Punten. Cinta belum mengguri dingin ya. Iya nam. Beli kiri lagi kodok banyu Rama. La ilaha illallah. Arya Seta, Sih. Arya Seta. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo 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 monggo. Monggo melebet melebet. Mangga. Aduh. La ilaha illallah. Ayo ngomong. Aduh, anggur-anggurannya apa? Aja ngomong. Mengkel sedalan dalan. Aja ngomong percuma ngomong ke silaku. Wis condho tekaning waktu wis ninggang kang nepe gaul bondel nepe gaul wis ninggang mah tekaning mangsa wis percuma senajan sampean sumpah sun si tetap kelingan Mama Dede Lestari Kantarnya yang Ratini lagi waktu masih bebarengan waktu benget sampean ngelarang Mas Joko ada kula kuluwi bakti kang lebih gaul bunda lebih gaul Mama Dede Lestari Kantarnya Yayatin lagi waktu bebarengan Siapa iki ning congore Raini dah? Hah? Siapa? Awas. Mungkin sabar. Kakang Kakang Bantar Jati. Syukur hari masih kalingan karo Bantar Jati. Nggih. Nang Arya bisa nyebut beli sila, hah? Bisa istighfar beli sila, hah? Sila. Aduh, Yang Raini Raki. Aja sampai bubrak rumah tangganya Bantar Jati kenang Raini. mungkin sabar. sing disinger nitipaken diri ning desa narep yang sangan raka terus saktiwa Bakar dari tukang tipu aja kalau Bantar Jati. Oh sila. Mungkin sabar Kang Bantar Jati. Sabar mata nila bedah. Wah. Anggur-anggurannya apa panjenengan duging panggonan langsung kamu lantarane kados pundi. La ilaha illallah. Bocah ke. Ampun. Sila ke pura-pura goblok apa? Hah? Seta. Pirang tahun sila. Pirang musim sila. sampai kayak
Piyo Umay Arya Seta bagus dicor kinana ini kini Kok. sindinggo kudu duwite Rainira Oh, masalah tanah sewan tanah. lah ngerti siap Asya aki kita mah greget bae ning rai kaya kene iki Sewan tanah ya tanggung jawab pula. tanggung jawab Nggih. bakat tanggung jawab menti sewani kita mah gulet bae karo rabi kita ngomah ngurusin sewa Ini bangkit sempat tema wong langken wetan acarok lali wong dipai kepercayaan ku hati-hati Arya Seta ayo ndi pirang musim sewa Ya tungane 5 tahun. Mung sing 2 tahun mah wis setor ora kan. ya wis ni wong wadon Kari 3 tahun maning. iya ndi Yang kok sabar yang hari masalah panen ku ora mulus kadang-kadang ilok blesak tanduran ini. jadi Ya barang anu ki tahun kin lagi ora pada ngunduh ke mung sepirah. kang lebih gaul pun lebih gaul sering dinanam carpek wong sing emang dhewe la ilaha illallah siapa sih kan gendak-gendak beka tinggaling beluruan mau pikiran lagi beranam rene pokoknya beli beru ning blesake yen sira dinakiin Rama? orang upai sewa ukurannya tak remek Rainira Anak tamu. Yang kula gentas nagih dong kebalik. mana mene fokus tekan kudune ciri wanci baca diri baca Bahan. Rama kenang apa? Hari sampean selonjore kuning jogan. Aduh. Allah Arya Seta Calangi nancak sampean. Bukan. paingan sewa tanah 3 tahun beli di setor-setorna nyatane duwe rabi maning biang biang siapa sih kene Wonge cilik-cilik plandat-plandit baik. mana mene dene mana wakat lagi tekan kudune ciri wanci baca diri orang acak kari modare be kaki-kaki rabine nom bokatana bejane kaki-kaki modar ning dhuwur weteng sira Wong tua bangka. lho Sampean ku enak temen ngomong rabine loro, labine loro. sira ku apa Arya Seta Kula makini bujange Ki Arya Seta. biyo Wanan. wong merarat bengane duwe bujang sugisoten mempaataken tanah sewa biyo Arya Seta bocah sing ngendi kuno rabinira kok apa luru sing dermaga sing bengane klambine wudele katon Wah. Disangka wongku. Dudu rabine, dudu gendakane, dudu apa-apane. Anake kini. Salah paham kulo Pak. Bawa. Seneng di kamu. Wanian temen Pak. Ipan. Wis tua, masih ganjen paya. Ning kana mah beli makonon sih ya. Juragan ku Pak. Kenang apa Rama? Ada masalah priwen. Juragan, Bantar Jati, jaluk sewan tanah, Terus? kumpul. Ya barang anu yang durung kumpul kabeh duitnya kuno. Rama yang ngomong beli duitnya durung kumpul kok. Ya durung kau sing ngomong pentungi je kebuki.
Seta. Kula Kang. Anakmu. Iya Kakang Bantarjati aja salah paham anak kula. Ari pokot kita marabino mesira. Wah sanes. Konko anak karo rabindi kuno. Ira bindi ya rabi sakin sing ninggalku. Ay, kiin anak-anak Iya ki anak-anak. Bapane makaya kurai na panak hayu. Pripun sih Kakang Bantarjati? Ya bisa jadi pikir utang mah. Pada lara, Pada lara pada abu. anu Karmin, Wah. Sampean kuya. ya mau beli berwarane. Ipan kulaki Gusti. Oh, Iban, Nggih. digawa suntik, anak duite. Sangkine kesangkin. Beli apa-apa. Ya ora apa-apa yang wajar kula salah yang terima kula. Terus Iban, dua majikan kusing eman. Tak urusi tak eman-eman kuno ki. Iya, senoke sing eman, wong tuaku perlu ya nok ya. Ya banget tak eman sebab mung kari siji wong tuane Cendrawulo. Iya, anu Arya, Kula wis pripun? gawe emper durung gurine kanggo dapur. Ih sing ditemplok nembe ngarepe bae ning jerone mendurung. Butuh semen pasir pira maning? Ya kayak 80% bokotnya kira-kira 50 sak bokot. Ben, dinakin sira mangkat mana ning tukang? Tukang. Untuk kebangunan. Iya. Tuku acet, semen, pasir, toli WC ini duwe durung. WC ning durung dadi, durung gawe. Dadi ada ngendok ngendi? Ya nang andon ben ning karang-karang. Ki, jare sampean gua gantian kung gebyuk Jepara aku gak diganti kuno ki. Diganti karo ukiran. Ko. Ya, Duite langka. anak. Konon. Bantarjati. Oh arep utang Kakang Bantarjati. Beli arep upayi. Oh konon ya syukur. Upayi Hari nyah. sampean perhatian menyamangga Ki jare mau. kandang ning guri ka kandang keboko sapi ka. Durung pragat kan ki. Ya miring kan gaya. Dipajekeun na diambani. Diambani tolo telepon dipisah. Ki Arya Seta, Ki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ki dina pakai tamu temen. Mangga. Aduh. Dina abak nitah mundur bulbah. Oh, Ci, nggih. kayak Mangga aku. Bupati Anom, kayak ora samar sedulur kana. Paman Bantarjati. Kakang Bantarjati. Bantarjati nggih. Ya, Paman. Lalelo. Paman, nona. Gula Citra Kesuma, Paman. Aduh. Ponakan. Yang. Kok, kamu karo sedulur kok. Nang. Gula, Paman. Iya, jadi bupati senang. Nggih, Paman. Iya. Sidang kok dingin. Bari mana pesen. Arep bangun apa, Paman? Anu iku Arya Seta jempere durung ana dapure. Oh, kok ten ya barang anu sing mantak mblae niku durung duwe WC jenang. Astagfirullahaladzim. Aduh, zaman iki nandun ning karene tanggal mung ketangguan dumbangi. Wah, ya iya. Winang wingi pancas disewotin tok enting. Kuno. Duh, Paman. Non. Priwen kabare? Ibu Bibi Endang waras. Mune manang sering kumat penyakit embiyene ku. Iki barang sekin mah alhamdulillah. Kuno. Tanggung jawab sing dadi laki hoyo terus lulu waras. Ya waras nang ari waras mah. Karo bature. Oke. Kangen. Kangen. Yang nggih. Wis dadi bupati kunang mimpin rakyat sing bener ya. Oh yang nggih Paman. Iya. Koban, ben. Kau dingin lagi kangen karo alo ponakan. Mamang gini, Mamang.
mamang lah ke bapak ki mamange. Go. Sabar. Iya, musim apa nih subangke? Aduh, hari sebenarnya mah dau lagi angkatan panen paman. Waduh, mangka pari regan lagi larang. Bener kudu paman. Awas petani ki durip-urip. Janggih. Aja disepelena petani ki. Bakal petani ku ora rakyat, ora pejabat, ora raja, pangane si petani. Iya. Lamun petani beli mangan arep badok apa beli panen. Ya, mung paman mundak bakal danas mah. Kayak tambak sampai pada bosok, bukan sampean butuh kan danas pirang-pirang paman. Ban, kok dingin. Kari metu mana pesen pasir pira pengene. Bocako, duwite mene takone. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini kana kadengin. Sok kemancing. Ngendi sih? Semampu mendik pan tamu ente. Allah. Iki anak kodok. Ih, bocahku. Wong apa pan? Kan kawong tabong-bongan kana. Saton kodok mikul bawang. Lalong ganggu bae mau Ya aki anak kodok. bae ya. Assalamualaikum. Salah. Maning tamu maning pan. Iku wong ngemise. Diusir. Apa tuh diusir? Lalalo, umay Arya Seta bong edan pada mancing. Aduh, Kita mau beli kiyang dia tamu kulungan makanan ka. Tamu rombon. la ilaha illallah. Bocah, dijenggung mana mana puyeng serang nemponi bong. Puyeng buat motel dasi. Embu, Oli-oli baka umah langka rajege langka beteke ku paman. Ya aku wong edan pada manjing wong besapir karepe dewek ora. iya ya nang. Aduh, Iya. Pleng, sirake ora adu-adu karo bupati ora. Becik pimpinan musira. Ya inde penasehat kula ki Iya, paman. Iya. Tamu. Priwen. Priwen. Anu kula kita kamene ki tujuane mah badhe nglamar kulako. Oh, nglamar. Iya, Nglamar pegawaian. beli nglamar pegawaian kulako. Durung rendengan, durung panen kene mah. Ora lagi nglamar pegawaian biar purung kula mah. Tan durung ana banyu-banyu acan. Dok bakandane bare Sok. dok. Priwen. Dinas priwen. Kula arep nglamar jodoh. Oh, nglamar jodoh. Anak kulaku jarang basane Aryawan bocahku ora sok mangan hari bengi jarang turu bayangaken anak sampean Bibi aku sewot bae Cinde kana Wulung. Bibi Iya. sewot bae. Berarti anak kesampeane seneng karo Cinde bukan Wulung. sampean Iya. salah. Arep nglamar Cinde Wulung. anak Masih kulaku ilok sila, arane sampean. Arya Seta Arya Seta. iya kiki bocah iki Oh, kun. Oke. Awas kan ka sing cendek ka aja disangka tunyul kan ka. Apa? Kan ka anak bontot ya kula kan Oh, ka. anak sampean maning. Iya. Oh, ya ari kula mah wong tua. Ya ari sing nerima penglamar ya tentune sing duwe badan priwe seneng lan beline. Di si aran Cinde Wulung ku kiyen ta. Sanes Nini, sanes. Kian senok. Kian Ya Allah, sirake bagus temen. Mene gano kenalan nok. Ho. Lamun yana jodoh makin ki mertuani rak nenekku. Hah. Iya. Iya. Nok Cinde Wulung. Pripune? Bokat ning kono durung weruh, kita kuarane manyanyem nok. Nini nyanyem Wong sing paminggir. sing peminggir. Iya, Terus? iki tujuane mrene ki arep nglamar senok-senoke ku gelem beli ndane karo anake emakku. Kok dingin sing endi anake Wis emakku? ngopi sampean. Di Wis, Utute Mas, utute. Kian. Nah, bakat tekane ya pada bae durung duwe rabi, bakatane mak karo sirape.
Ya, bagian tambah lumayan baik nih ulama. Ke. Manyanya Non. kuwen anaknya sampeyan. Iya. Arane Arane ku Taruna. Yang kanda kalau mau merarat ku kedur tempat ya. Taruna. Ya. Ya wis mak, rong tangan Ya. penglamar diterima. Alhamdulillah. Enak iku. Penglamar gentok iku ko. Ikan nang apa kumat ta? Nang konang. La ilaha illallah kayak bocah dagang jamu ning dur mobil. Lah, Ya. Wah anak entok anak gedang Ya diterima. wis karepe priben. La Lamar ilaha Cinda Bulung. Heeh. Tapi terus terang Cinda Bulungnya gak seneng wih. Oh pertama kurama. Kono. Terus penglamarnya jarene anane entok. Iya, Dia apa Tarama diterima ku. Ya ora apa-apa ri wong tuamu. Iya setuju bae. Hari kira-kira Cinda Wulunge seneng. Ramai setuju. Setuju banget. Priwen. Tak terima, wis tak terima. Pun Ini ku mah. ngomong kayak senok mengkonon cinde wulung ku beli olok kono. Ora temenan. Setulus hati. Setulus hati manyanya. Terima penglamaran ini. Nerima pengalaman. Iku kok paman. La ilaha illallah. hari kita ki kena jejogedan tekan kene. Wong edan yo Mas. Bagian malara kayanan ya. Sing penting kakang era sida kelakon. Kelawan bocah wadon sing aran Cinde Wulung. Nang jogete ganang, jogete ganang, jogete ganang. Iya, di kanan. Asik. Lep Yo. kami gilan. Aduh. Nah, mau ke suara nang apa kan sejeron yang soal kelatak lotok. Ya lelo. Pantes mah bucet cendek kegeblek gede kuno. Wis sampean mangger bae. Anu, wa Arya Seta. Pripun? Kin ki akeh wong sepirang-pirang ki rakyat sampean apa wong sejen julale. Dudu wong bertamu mrene ku. Bejakaken gayen sampean sedela maning bakal duwe mantu. Konon. Koliarpan duwe gawe konon. Iya. Iya. Oh. Yakin ki wong Subang. Iya, kok kono. Iya. Sunda berarti ya. Priwen Ki? Nggih sekalian mawon sampeyan kabaran pada teka mrene ki. Ya maksud tujuannya mah kula mah ya arep ulem-ulem awe weru. Ulem-ulem apa-apaan? Iya arep pemantu. Ah. Memantu priwen sampean Ki? Iki si anak kula ki arep kawinaken. Jare aku masih perawan. Arep Ya. dikawinaken karo sapa Ya sampean ya? masih perawan mau sih lamar teka mrene kuku obrolan mau ka. Gin ki wong edan, wong gembel, wong kereng gendong pejaratan ki sing lamare mau ku. Iya ya kuno anak seneng ya karo anakku. Priben Kang Bantar jatuh. Halo kakan, Arya Seta. Aja nunggu wulan maning apa anu mah. Gage luru dina dadakan bae ya. Kok dingin. Ribina. La lelo. Aja jengkang-jengkung bae sampean ndase wong ko. Ih, cemerak. Priben Kang. Ya sida tuku semene. Beli. Semen-semen kanggo nutup raimu. Ya bokat padu 10 tapi ra di. Yo, puluh-puluh sak. Ih, paman. Tuku semen 10 sak dan kuburan dah. Beli nang kok dingin. Ya wis los. Kita mah nyiapaken dang dan emper tuku semen tuku pasir kita nih ku demen anak sirah. Bener Kang. Sampeyan demen. Arep lamar meneko. Siapa? Iki Bupati Anom Subang Citra Kesuma arep lamar paman. Mamang kinang demen karo Cinde Wulung. Si pucak ini lenyok. Ih paman, ari bibi endang wangi ini arep diapakaken dipendekaken. Ora ki yang dinggone wis angel. Ah, ngel.